Loh,
Cek la satu satu set set.
MC-nya ada, bisa dimulai kan mereka, ada MC-nya. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjung atur dumateng para sesepuh sesepuh ingkang kula hormati. Saderengipun monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih pedal siang hari punika kula sami tansah pekatuk barokah inayah sarta hidayahipun sahingga saged makapa manunggal wonten gedung juang 45 menikan di ujung boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat sarta salam monggo sareng-sareng kita unjukaken dumateng junjungan kita Nabi Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ngantos panutan pituntunan dumateng kawula sedaya lan ugi saestu ingkang kita tenggo-tenggo sahabatipun ngantos mangke di hari akhir supados kita umatipun kalebet kawula pinan sedaya. Para sesepuh sesepuh disebut ingkang kula hormati, bilih adicara ing enjang njirang siang hari punika ingkang sepindhah nggih menika acara ijab kabul pramila gegandhengan calon pengantin kekalih sampun wonten ngarsa sami. Pramila saestu kawula nyuwun sih doa pangestu sami supados anggenipun ngawontenaken acara ijab kabul enjang menika saged lancar wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Kepada Bapak Imam yang kami hormati, mungkin insya Allah berhubung sudah calon pengantin laki-laki dan perempuan sudah di tempat lokasi, upacara ijab kabul bisa dimulai. Kepada pihak saksi dari laki-laki, pada Bapak Mulyono kami minta untuk menuju ke lokasi. Terima kasih. Pak Sumadi dengan Pak Mulyadi di atas sini. Siap.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basharan wa ja'alahu nasaban wa syahra. Ahmaduhu an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ashkuruhu an ja'alakum syu'uban wa qabaila litanasul alladzi huwa aslu kulli ni'mah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi qala wa la taqrabuz zina innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aidan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba sunnati falaysa minni. Sadaqallahu al-'azim. Sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin berbahagia, syukur alhamdulillah hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyaksikan pernikahan kedua mempelai saudara Muhammad Yulianto dengan Yuni Sundari. Salawat dan taslim atas junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu kita dan contoh teladan kita yang diutus ke bumi ini sebagai rahmatan lil alamin. Kita saksikan hari ini salah satu sunnahnya atau akad nikah. Nikah sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita umatnya adalah ibadah. Saudara Muhammad Yulianto, Yuni Sundari, niatkan apapun yang Anda lakukan supaya bernilai ibadah, mulai dengan bismillah. Bismillah supaya ada berkahnya. Segala pekerjaan apapun kita harus mulai dengan bismillah supaya ada berkahnya. Kemudian selesai ucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah sebagai tanda syukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Istri, suami itu salah satu nikmatnya. Kita syukuri, insyaallah ditambah nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Saudara Muhammad Yulianto siap dinikahkan? Ya. Siap. Oke, ikut kipai dulu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wassalatu wassalam Wassalatu wassalam wa ala millati wa ala millati Rasulillah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum ibadallah Ibadallah wa nafsiha wa nafsiran bittaqwallah ittaqullah la'allakum tuflihun. tuflihun. Berniat di dalam hati kita menikahi Yuni Sundari karena dalam hati berniat.
Saksi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Muhammad Yulianto bin Sugeng Susanto, saya nikahkan Yuni Sundari binti Lasimin dengan engkau atas kuasa walinya kepada saya dengan mahar 1 setel emas, seperangkat alat sholat, uang 213.221.000 rupiah tunai karena Allah. Terima. Saya terima nikah dan kawinnya Yuni Sundari binti Lasimen dengan seperangkat alat sholat, 1 set perhiasan dan mahar sebesar 213.221 rupiah dibayar tunai karena Allah. Gimana Pak? Sah. Barakallahu li wa lakum, barakallahu wa jama'a bainakum bi khair. Alhamdulillah. Kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'iban hamdan syakirin hamdan yu'afin kaf majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika karim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa akhirin wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabi wal mursalin wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqti wa hin wa sallim ala sayyidina Muhammad fil malaya ala ilaiddin. Allahumma ya Allah ya Rabbi ya Tuhan kami, pertemukanlah mereka berdua ya Allah, Muhammad Yulianto dengan Yuni Sundari sebagaimana engkau pertemukan Nabi Adam dan Hawa. Allahumma ya Allah ya Rabbi ya Tuhan kami, curahkanlah rasa cinta dan kasih sayang kepada keluarga mereka ya Allah, agar mereka dapat membina keluarganya menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rabbi ya Tuhan kami, karunialah mereka berdua ya Allah dengan anak yang saleh dan soleha, anak yang taat kepada berempat kepada kedua orang tuanya ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Bapak-Bapak Ibu sekalian, upacara resepsi pernikahan sudah kita laksanakan bersama-sama. Mudah-mudahan pengantin muda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dari saya selaku pengacara, bila ada kesalahan dan kekeliruan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Bantul, Mas Bantul, atas nama keluarga besar Bapak Samadi mengatur juga, oke? Sing ninggal atas nama Bapak keluarga Samadi mohon didoakan. Masukin nang gimana? Mas Turyanto, sing anu aku wis. Pasrah saking anu Mas Turyanto, pasrah tampi saking pun Bapak Samadi. Dumateng panjenenganipun Bapak Sukitno ingkang ngadani utawi ngacarani wontenipun acara pawiwahan ing sang ari punika pramila dumateng panjenenganipun Bapak Sukitno wekdal sacekapipun kula semangaken dumateng panjenenganipun Bapak Sukitno. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzii hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa salatu wa salamu ala habibillahi Muhammadinil Fatih wala alaihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin. Amma ba'du. Inggih kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para bini sepuh sesepuh ingkang satuhu, ana ing pamawas seda ing pitutur kiblating panembah ingkang dahat pinundhih. Saha dumateng panjenenganipun para sarjana sujaning budi, para priyagung pangemban, pangembating praja satriyaning negari ingkang dados pandam-panduming para kawula dasih ingkang pantes kinurmatan. Saha dumateng panjenenganipun para tamu kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingguh murdaning agrami. Inggih kanthi pawayung budi rahayu saha ngunjakaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murbing dumadi tansah kajiwa lan sarira dumateng panjenengan sedaya wonten ing siang menika kula ngampil kamardikan panjenengan sedaya anggenipun temben wewen pangandikan inggih hawaratipun wonten ing siang menika kula minangka pambiyawara ning nggih menika pamiwahan wonten ing siang menika tansah ngaturaken gungging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene lampah panjenengan sedaya wonten ing siang menika tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa ugi boten wonten pringga bebayaning marga.
Estine yang lesnar buka wiwaraning suka kanthi sarana ambedah lugiting gatra wacana madyaning sedya saking purwa hingga wusana beda bitaning panembah muhung Gusti ingkang maha murah ingkang wajib sinembah beda bedaning kaesti muhung rahayuning gati inggih kanthi limambaran purba wasesan ingkang murbing dumadi amarangi aridalah dinten ingkang sampun winanci nun inggih wonten ing dinten Minggu Surya kaping 21 warsa 2021 kaprama kula hambuka wengganing suka urut rerencening gatra wacana wonten ing siang menika gatra wacana ingkang sepindhah nun inggih pambuka gatra wacana ingkang kaping kalih nun inggih pasrah panjenenganipun Bapak Turyanto ingkang badhe ngadani wonten ing siang menika. Ingkang salajengipun nun inggih panampi menika panjenenganipun Bapak Samadi menika ingkang badhe hangayahi inggih menika wonten ing siang menika. Dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba saking ing pakurmatan sadaringipun acara kawiwitan sumangga sareng-sareng kanthi ngucapaken basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah puja puji syukur kawula katuraken dumateng ngarsanipun Gusti. Mugi-mugi wonten ing acara wonten ing sameika tansah manggih rahayu lijeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun menika atur pasrah pramila dumateng panjenenganipun Bapak Turyanto. Wekdal sacakapipun kula semanggaaken nuwun matur nuwun. Matur sembahun dumateng panjenenganipun Bapak Pranoto Hadicara ingkang riwanci kalodhangan sampun kepareng-paring wekdal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakuma mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Shadaqallahul azim. Amit pasang palimang tabe iladina mugi sinapetno ing iladuni. Mugi Gusti ingkang murbeng dumadi tansah angganjar kawilujengan dhateng kita dalasan para handika sami lan mugi kalilahana kawula marak jumantaka jumeneng wonten ngarsa jeneng handika sami awratipun rikalengan kawula mundi dawuh minangka sulih menggah talanging basa saking keluarga besar pepunden kula sepuh Bapak Sugeng dalah Ibu Ngatini sakutra kula wangsa. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden para bini sepuh
sesepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyan ing kautaman ingkang da'atuhu kawula pundi dumateng para alim, para ulama, para ustadz lan para kiai ingkang ngrinten kalawan dalunipun tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntun keblating panembahan luhuring budi ngedhaat tinengga menggah petuah-petuah kesaenanipun dhateng para pangemban pangembating praja miwah satriyaning negari sae ingkang tasih lumagang karya dene punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang dhaat tuhu kinabekten boten kata lumpen dumateng para bapak ibu tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya insyaallah ingkang dipun mulyakaken panjenengan Allah Subhanahu wa taala bil khusus keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Anwar Lasimin dalah Ibu Hajah Nur Hayati insyaallah ingkang dipun mulyakaken ugi panjenengan Allah Subhanahu wa taala minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila pramila ing mriki kawula datang kendhat tansah ngajak sareng-sareng ngunjukaken raos puja hastawa dalah puji hastuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita sedaya katitik rikalenggan enjang menjelang siang menika jangkepipun wonten ing dinten Ahad Legi Surya kaping 21 Maret warsa kalih 21 bertepatan wonten ing dinten Ahad Legi Surya kaping 7 Saban utawi ruwah 1912 kalih Hijriah kula dalah panjenengan sami tasih saged makempal manunggal wonten wisma pahargyan wonten ing Gedung Juang 45 ingkang mapan wonten ing Jalan Sultan Alauddin Makassar kanthi manggih rahayu wilujeng tinebihna saking Niribaya niring sanikala dene kang salajengipun minangka trahipun hamba muslim boten kata lumpen ngaturaken sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin ugi piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah ugi piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agama Islam tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun kanthi pangajabing sedya mugi sedaya ingkang rawuh rikalenggahan siang menika bil khusus keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Anwar Lasimin dalah keluarga besar Bapak Sugeng mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah amin dumateng para pepundhen pinisepuh sesepuh ingkang nganggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang lembah ing manah pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang da'atuhu kawula hormati langkung-langkung tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya saderengipun kawula matur kathah saderengipun kawula matur menggah wosing gati punapa ingkang dados wosing gati kula sak rombongan langkung rumiyin ing mriki kawula ngaturaken bela sungkawa ingkang sak inggil-inggilipun sedalam-dalamnya kanthi konduripun almarhumah Ibu Suratmi Nuninjih istri dari Bapak Bandung almarhumah Ibu Suratmi sampun dipun kintun wonten ing tlatah Trucuk Klaten Jawa Tengah kula nyuwun keikhlasan doanipun dumateng para handika sami almarhumah Ibu Suratmi termasuk keluarga besar saking Bapak Sumadi ketuanipun Bapak Samadi ketuanipun wilayah Klaten nyuwun keikhlasan penggalihipun mugi-mugi almarhumah Ibu Suratmi ingkang sampun tinimbalan sowan wonten ngarsa dalem Allah mugi tansah dipun jembaraken kuburipun kapadangaken marginipun kaapunten sedaya kalepatanipun
Mugi almarhumah kapapanaken pangeran kang mulya kinasih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Dhateng sedaya keluarga ingkang tinilar wonten ing alam gesang, mugi pinaringan kesabaran, keikhlasan kanthi konduripun almarhumah. Déning kang salajengipun ing mriki saderengipun kawula ugi nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan bilih ing mriki kawula minangka sulihatur menggah taling basa saking pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng dalah Ibu Ngatini kapurih ngaturaken nggih menika pasrah. Dene saderengipun kawula matur ambok bilih sak mangke wonten kalepatan wonten tumpang suhipun pangandikan ugi wonten gonyak ganyu ing atur sedaya kalawa mboten sanes awit saking jublukipun pangertosan kula kirangipun seserpan kawula pribadi pramila saking kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agung ing samutra sami dhateng handika sami. Dene kang salajengipun ing mriki ingkang kaping 9 kawula kapurih hanglarapaken nggih menika putra jalu saking pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng Ibu Ngatini nuninjih anak bagus Praka Muhammad Yulianto Sugeng. Dene dumateng para rawuh tamu undangan kakung Sumalma Putri bilih anak bagus Praka Muhammad Yulianto Sugeng alhamdulillahirabbil alamin sampun kaleksanan kalampahan ijab kabul kanthi manggih yuwana slamet mboten wonten alangan rubeda punapa-punapa. Mugi-mugi anak bagus Praka Muhammad Yulianto Sugeng anggenipun lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung wonten ing kalenggahan ari punika sageta tansah pinaringan keberkahan sageta kabentuk dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene saksampunipun saking keluarga panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng dalah Ibu Ngatini keluarga lumantar kawula wonten kalenggahan enjang menjelang siang menika ugi sampun ngaturaken ingkang winastanan sanggan majmu'an ingkang sampun wonten wujudipun kanthi niatan mugi-mugi kanthi ingkang sampun dipun aturaken kala wau sageta hangraketaken anggenipun kekadangan antawisipun keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Anwar Lasimin dalam keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng mugi boten saged dipun pisahaken ngantos saklaminya. Dene kang salajengipun ugi saking pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng Ibu Ngatini rikalenggahan lumantar kawula ugi sampun ngaturaken busana jangkep intinipun sedaya kalawa kagem Ananda Roro Ayu Yuni Sundari ahli madya keperawatan wonten kekirangan wonten kalepatan samudayanipun keluarga lumantar kawula pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng Ibu Ngatini tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene ingkang salajengipun ugi pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng Ibu Ngatini wonten kalenggahan siang menika ugi ngaturaken ingkang winastanan redana ingkang wujudipun arta nanging redana kala wau kula boten mangertosi pinten to jumlahipun dene ing sakmangke ingkang mangertosi namung keluarga panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Anwar Lasimin dalah keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng Ibu Ngatini kanthi pangajabing sedya mugi sedaya peparingipun kala wau saged ngenteng-entengi anggenipun netepi darmaning asepuh saking pepundhen kula sepuh Bapak Anwar Lasimin dalah Ibu Hajah Nur Hayati mugi-mugi anggenipun gelar adat widyana kang sinenggar wonten ing tlatah mriki anggenipun gelar pahargyan pawiwahan Purwomadya wusana manggih rahayu wilujeng mugi tansah pikantuk barokah ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang salajengipun ugi saking pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng dalah Ibu Ngatini Sakukuban wonten kalenggahan siang menika
lumantar kawula ugi hamasrahaken keng putra kakung nuninjih Ananda Praka Muhammad Yulianto Sugeng sak penuhipun dhateng keluarganipun pepundhen kula sepuh Bapak Anwar Lasimin dos pundi anggennya badhe paring pitedah dos pundi anggenipun badhe paring ular-ular amargi Ananda Praka Muhammad Yulianto Sugeng menika tesih awam babakan nggih menika pengertian kekeluargaan enggal pramila sepindah malih sedayanipun kasumanggaaken dhateng keluarganipun Bapak Anwar Salimin Bapak Anwar Lasimin mugi-mugi Kang putra Praka Muhammad Yulianto Sugeng sageta karengkuh dados putranipun kiyambak mboten kaleksanan ingkang winastanan ban cindhe ban siladan beda-bedaaken antara putra kiyambak kalawan putra menantu nanging insyaallah ing samangke mbok pilih Roro Ayu Yuni Sundari ahli madya keperawatan mlebet wonten ing wewengkon keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng Ibu Ngatini mekaten ugi badhe karengkuh kados dene putrinipun piyambak dene mekaten menika menggah atur pasrah ingkang saged kawula aturaken minangka sulih sarira menggah talanging basa saking keluarga pepundhen kula sepuh Bapak Sugeng Dalah Ibu Ngatini wonten kekirangan samudayanipun kawula pribadi tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dene saderengipun kawula akhiri lumantar kawula rombongan saking keluarga besar Bapak Sugeng Ibu Ngatini hambuk pilih sampun sawetawis wekdal wonten ing Bali Wisma Pahargyan ing mriki kapeksa kawula sak rombangan badhe medal pasilan nyuwun pamit mugi-mugi mawon lampah kula sak rombongan saking Gedung Juang 45 Jalan Sultan Alauddin Makassar mriki dumugi dalam tujuan saged manggih yuwana slamet mboten wonten kekirangan mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa terakhir kawula atas nama pribadi namung saged nderek mangayu bagya dhateng keluarganipun pepundhen kula sepuh Bapak Anwar Lasimin mugi-mugi anggenipun netepi darmaning asepuh sageta sembada ingkang tansah jinangga jumbuh ingkang tansah kinayu pikantuk barokah ridhanipun Allah dhateng Ananda Praka Muhammad Yulianto Sugeng Roro Ayu Yuni Sundari ahli madya keperawatan mugi-mugi anggenipun gebir wonten ing madyaning bebrayan mugi sageta pinaringan ayom-ayem tentrem kabejan kamulyan fitini wa dunya wal akhirah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baimakum fil qarib mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun saking kula tansah nyuwun pangapunten ingkang akhiripun saking kawula cekap billahi taufiq wal hidayah usikum wa nafsihi bitaqwallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wekdal sakwetahipun kawula wangsulaken dumateng Bobo Pambyara malih matur sembah nuwun matur nuwun inggih sampun kaduk ruruh hangarah prana atur pangandikan saking panjenenganipun Bobo Tur Yanto ingkang sampun ngaturaken kanthi wijang wijiling pangandikan paribasan bebasan datan karampit mekaten menggah atur pasrah sampun paripurna ingkang salajengipun nunika atur panampi pramila dumateng panjenenganipun Bobo Sumadi wekdal sekapipun kula sumbangaaken nuwun matur nuwun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunjuk atur dumateng panjenengan para pinisepuh sesepuh lan ugi adi sepuh ingkang kawula hormati. Dumateng panjenenganipun bapak-bapak ibu-ibu lan ugi keluarga besar ingkang satuhu kawula tresnani. Lan ugi boten kasupen boten katalumpen dumateng adik-adik Karang Taruna putra putri ingkang saestu ingkang satuhu kawula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja dalasan puji syukur monggo kita aturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing wedal siang arum punika kula pinastaya tansah pikarengan barokah inayah sarta hidayahipun saengga saged makempal manunggal wonten ing gedung Juang Pareng niki kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat sarta salam monggo sareng-sareng kita kintunaken dumateng Nabi Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring petitah dumateng kawula pinastaya lan ugi saestu ingkang kita tenggo-tenggo sapatipun ngantos mangke wonten dipun akhir supados kita umatipun wonten sang ajengipun Allah Subhanahu wa taala kalebet kawula panjenengan sedaya. Para pinisepuh sesepuh disepuh ingkang kula hormati, saderengipun matur ingkang kathah mbok bilih kathah atur kula ing samangke kathah kalepatan kathah kekilapan saestu kawula pribadi tansah nyuwun sih agunging pangapunten. Kelajenganipun ing mriki kula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Lasimin dalasan Ibu kepareng matur wonten ngarsanipun Bapa Sugeng Sarimbet Ibu lumantar panjenenganipun Bapa Turyanto. Saderengipun kala wonten suluh assalam menika kabeh kula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kelajenganipun kula pinangka sulih sarira saking Bapak Lasimin matur nuwun sanget ewontene panjenenganipun Bapa Sugeng Sarimbet Ibu ingkang sampun kaaturaken panjenenganipun Bapa Turyanto saderengipun langkung kathah matur nuwun ewontene ing siang hari punika sampun kepareng sampun kersa mengestoni menapa ingkang dados kebetan lan ugi pedamelanipun Bapa Lasimin Sarimbet Ibu. Kelajenganipun kala ngajeng sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapa Turyanto sampun kathah-kathah paring pambiyantu ingkang arupi menapa kemawon. Saking keluarga Bapak Lasimin Sarimbet Ibu kula tampi kanthi ikhlas lahir batin mugi-mugi menapa peparingipun Bapak Sugeng Sarimbet Ibu saged ngempeng-empengi menapa ingkang dados kebetan lan ugi pedamelanipun Bapak Lasimin Sarimbet Ibu. Pramila saestu sepindah malih kanthi keikhlasan kanthi keridhoanipun Bapak Sugeng Sarimbet Ibu saestu kawula nampi secara ikhlas lan ugi mugi-mugi kesainan barokahipun Bapak Sugeng saged dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala. Kelajenganipun menika langsung singkat kemawon Bapak Tur nggih menika kala wau nggih sampun masrahaken punanganten kekalih mugi-mugi ing samangkenipun Bapak Sugeng lan ugi Bapak Lasimin Sarimbet Ibu sareng-sareng saged bimbing mimpin dumateng putra putrinipun supados mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged bebrayan wonten bebrayan agung terutanipun agaminipun bangsa lan negarinipun. Pramila saestu ugi kala sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbet Ibu uga paring redana ingkang arupi arta duka pinten-pinten kula piyambak boten saged ngetang pramila mangke saking pihak keluarga ingkang saged mangertos inggih Pak Turyanto pramila sedayanipun mangke kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Lasimin Sarimbet Ibu. Lan ugi ingkang terakhir ingkang pungkasan ambok bilih saking keluarga Bapak Sugeng Sarimbet Ibu ing samangke kintenipun sampun cekap anggenipun silaturahmi anggenipun ngawontenaken acara ing Gedung Juang Pareng mriki saking keluarga Bapak Lasimin Sarimbet Ibu menawi badhe kundur sowang-sowang kula namung saged nderekaken sugeng kundur slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa tumuju wonten
bali Wisma Agung panjenengan piyambak-piyambak. Pramila saestu saking kula mboten kathah kula matur cekap semanten rumiyin akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih sampun tatas titis panjenenganipun Bapak Samadi ingkang sampun atur panampi menika panjenenganipun Bapak Turyanto sampun masrahaken inggih menika supados kangge dokumen inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba sagunging pakurmatan mekaten atur pasrah panampi sampun paripurna kanthi wijang-wijiling pangandikan tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa mugi-mugi acara ingkang salajengipun tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa nuwun matur nuwun. Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba sagunging pahormatan. Acara ingkang salajengipun menika acara panggih utawi temu pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno supados mratitisaken nggih menika wonten ing acara pahargyan prasaja wonten ing siang menika. Inggih dumateng panjenenganipun para tamu kakung Semua Putri menika pihak tamu sumangga kapurih dahar ingkang sampun samekta wonten ngajeng panjenengan sedaya. Wahyuning kala mangsa wis dumugi dumawahi papesten wonten titahing Gusti kang arupi jalu pawestri bangkit anunggalaken karsa-arsa mance wonten alaming bebrayan ana tepi upacara adat widhi widana ingkang sampun kepengket nggih upacara panggih panggih hamengko werdi mudi kambuing penggalih alon
tindak ira risang pinanganten kekalih semoha munggut tinggal tempu ing catur netra hamigunani manunggaling karsa ingkang ginugah rasane muga sajuga ingkang cinipta antuwa bagya mulya wonten ing alam donya dumugi wonten ing alaming delahan inggih kados-kados pinanganten putri anggenya lumaksana sampun dipun pratitisaken panjenenganipun Bapak Haji Suwarno menika tansah netepi inggih menika upacara adat Widi Widana ingkang sampun kapengker inggih wonten ing mancik bebrayan enggal inggih mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi pangestu dumateng pinanganten kekalih inggih sampun menika nginjak telur so gantalan sirih sampun paripurna wonten ing atapa ing siang menika dipun dukung panjenenganipun sanggar seni panjenenganipun Mas Rendi Rangga inggih dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno badhe amboyong pinanganten tinuju dumateng sasana rinengga wonten ing siang menika inggih dumateng panjenenganipun purun ingkang sinuga sagunging pakurmatan inggih kumem nyaramawa Prabowo sumerat ambab barat tejo moyong sansaya dangu sansaya cetha sansaya caket katon ngarenga la punika tejane risang pinanganten kakung nun inggih panjenenganipun Praka
Muh Yulianto kekanthi dumateng panjenenganipun Roro Yuni Sundari AMD inggih ingkang binayang kire mijil saking Wisma Palereman tinuju manjing wontening sasana pamiwahan. Lamun kadalu katon agung merabu mewah merabowo agung tegesipun kebak kaendahan kang sanyata adiluhung pindha jejering narendra ing kabekan kawibawan luhur dene Prabowo tegesipun sitra endah edi milangkoni gumebyara busanane ngagem busana ingkang tinerantes meninggih benang setia ngagem kula kanigara membo satriyaning nata lan alon tindak ira risang pinanganten kekalih yo samya hamumutingal sembuhan gunggung kanthi indah madyaning sasana wontening wiraswasana pramila dumateng panjenenganipun pinanganten sarimbit anggenya lumampah kairing dening Subo Manggala meninggih panjenenganipun Adimas Rendi sarjana seni inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba sagunging pangurmatan inggih sampun paripurnanipun anggenipun lumampah panjenenganipun Sri Pinanganten kekalih anggenya kinanti manjing wontening sasana pamiwahan pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno mula supados mratitisaken inggih menika pinanganten kekalih anggenipun manjing wontening sasana pamiwahan wontening siang menika inggih sampun paripurna anggenipun manggihaken pinanganten kekalih ingkang salajengipun pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno inggih menika supados mimpin inggih menika kacar kucur
Inggih panjenenganipun Bapak Haji Suwarno sampun paring donga saha pangestu mugi-mugi pinanganten kekalih anggennya anglampahi bebrayan enggal mugi-mugi tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten halangan satunggal punapa. Inggih menika pinanganten sarimbit sampun inggih menika dedaharan ingkang kanthi sketsa mugi-mugi rasa kasih sayang pratandha mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenya rumah tangga tansah antuwa bagya mulya menapa ingkang dados panuwunipun dumateng panjenenganipun tiyang sepuh inggih menika ngunjuk tirta suci mugi-mugi kanthi weni manunggaling karsa-arsa jumbuh kalih dumateng panjenenganipun pinanganten kakung saha pinanganten putri mugi-mugi tansah antuwa inggih menika berkah Gusti mugi-mugi tansah anggenipun bebrayan enggal tansah nyuwun agunging pangapunten. Saha menika kacar kuncur menika gunakaya inggih menika pinanganten kakung dumateng temanten putri mugi-mugi saged duweni rasa syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi tansah paring lelintuh dumateng ngarsanipun Gusti Allah rejeki ingkang dipun paringaken dumateng panjenenganipun pinanganten kalih sageta kasembatan menapa ingkang dados panyuwunipun pinanganten kekalih inggih menika kalajengaken inggih menika dipun suwakaken dumateng panjenenganipun tiyang sepuh supados nyimpen supados anggenipun pados rejeki menika tansah berkah pangestu mugi-mugi tansah saged kasembadan menapa ingkang dados suwunipun tiyang sepuh inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba sagunging kanurmatan mugi-mugi Gusti ingkang paring Gusti mugi-mugi tansah kesempatan wonten ing siang menika tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika sampun supados dipun lepas maskerisipun. Inggih Ibu, saderengipun kula nyuwun pangapunten Ibu ambok bilik. Kula ngadahi kelepatan dumateng tiyang sepuh kekalih. Mugi-mugi mbok menawi wonten salah lan luputku Ibu. Kula badhe mlebet wonten ing alami bebayan mugi-mugi Gusti Allah tansah
paring pangapunten dumateng panjenengan. Iya Nduk, aku dadi wong tuwa, muga-muga salahmu lan salahku wonten ing dinten menika. Inggih menika dipun lebur dening Gusti, mugi-mugi donga pamujiku Nduk. Mugi-mugi anggenipun bebrayan saged to kawis ing sambetaka. Mugi-mugi tansah bagya mulya langgeng wonten ing alam donya, dumugi wonten ing alaming delahan kanthi manggih arah ayu Ibu. Inggih mugi-mugi kanthi sungkem dumateng panjenengan Ibu, donga pamuji Nduk mung kanggo kowe. Muga-muga antuka bagya mulya saged antut runtut bagya mulya Nduk. Inggih sampun paripurna anggenipun sungkem. Inggih menika dumateng pinanganten kekalih supados sungkem inggih menika dumateng Ibu. Inggih Ibu, saderengipun kula nyuwun pangapunten Ibu. Amba bilih wonten lepat kula ingkang boten kula sengaja lan boten kula sengaja Ibu. Kula wonten ing dinten menika badhe nglampahi bebrayan enggal. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring inggih menika pangestu dumateng kula Ibu. Iya Nduk, wong ayu. Kula minangka tiyang sepuh muga-muga anggenya nglampahi bebrayan enggal. Mugi-mugi tansah antuk bagya mulya. Mugi-mugi sedanten kesalahan ingkang boten dipun sengaja Ibu, kula mawantu nyuwun pangapunten Ibu. Iya Nduk, donga pamujiku mung kanggo kowe. Aku ngropeni kowe wiwit esuk ngantek gedene sakmene. Wekdal iki wis titi laksananing bebrayan enggal. Mugi-mugi tansah antut runtut bagya mulya menapa ingkang dados panyuwunipun tiyang sepuh. Inggih sampun paripurna anggenipun upacara panggih ingkang dipun pratitisaken dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno. Pramila dumateng panjenenganipun para kadang kinasih keluarga besar pinanganten ingkang badhe poto pangeston, monggo kula aturi inggih menika merapat inggih menika wonten swasana panggung pamiwahan inggih menika wonten ing ngajeng menika. Monggo dumateng panjenenganipun keluarga
ingkang badhe foto pangeston menika tasih wonten wekdal. Monggo dipun lajeng-lajeng dipun ipur panjenenganipun Mas Randy Rangga niku tari gambyong. Gambyong mari kangen gaya putra. Sanggar seni Mas Randy Rangga. Inggih menika tari gambyong ingkang dipun tindakaken panjenenganipun Mas Randy Rangga sarjana seni kedampingan dengan Ibu Mbak Tanti menika penari baru populer wonten ing Kota Makassar.
sedaya keluarga agung saking pun Bapak Sugeng Susanto dipun suwun foto-foto pangeston ingkang dereng foto-foto pangeston saking panjenengan Bapak Sugeng Susanto kula sami dipun suwun minggah dhateng pelaminan. Khususnya keluarga besar dari Bapak Sugeng Susanto dimohon dengan hormat untuk memberikan foto-foto pangeston. Sekali lagi kepada keluarga Bapak Sugeng Susanto diharapkan untuk menaik ke pelaminan diminta gambarnya untuk foto-foto pangeston. Terima kasih. Sekali lagi kepada keluarga Bapak Sugeng Susanto yang belum foto-foto pangeston dipun suwun minggah dateng panggung dibadi dipun suwun gambaripun. Inggih sampun paripurna tari kambyong. Ingkangipun ateni panjenenganipun Mas Randy Rangga sarjana seni. Inggih dhumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba sagung ing pakurmatan. Monggo wonten ing siang menika badhe kula lelipur nggih menika dengan campur sari mulya laras. Ingkang dipimpin panjenenganipun Mas Sri. Monggo panjenenganipun Mas Sri kangge ngregakaken swasana wonten ing siang menika. Monggo dipun lelipur. Monggo panjenenganipun Mbak Tanti sepados berdiri, semua penyanyi berdiri. Ya. Cik lo set lo satu cik satu
wis sadem kekes wayahe wong turu namung hamung pikir ingkang nggodha marang lelakune wong urip mula padha cepet-cepet tobat dumateng ngarsanipun Gusti ingkang paring pinuntun dumateng kula lan panjenengan sedaya inggih mugi-mugi kanthi lelagon tombo ati pebeling kangge nambahi semangat dumateng kula panjenengan sami wonten ing siang menika inggih panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba sagunge pakurmatan kula dherekaken kanthi lenenggahan ingkang sekecokan timerdu merdekane penggalih ngantos paripurnaning adicara wonten ing siang menika monggo panjenenganipun campur sari mulya laras wonten ing siang menika badhe nglipur dumateng panjenengan sedaya wonten ing siang menika monggo panjenenganipun Mbak Tanti kangge ngwasaken swasana wonten ing siang menika kangge nglipur dumateng sanepipun Bapak saha Ibu wonten ing siang menika. Kasmaran Mas Melo Kasmaran baru mencari ya gue Mas Kasmaran baru mencari pasangan ledek ayu Mbak jenengan piye nggih hayu oh hayu boleh lah sak gelemu keroncong ya apa-apa sak gelemu leh mundudul sak gelemu leh mundulek Mas kembali mulia laras ya spesial buat yang mendengarkan semuanya dan turut berduka cita atas meninggalnya saudara dari keluarga pengantin selamat menikmati hidangan seadanya monggo. Yen arep cerita karo sapa yen ora cerita sansaya nalangsa oh saya suwe kok ngene rasane setino yen
tresno piye aku pasrah lanilo Cek, cek, cek. Satu, satu. Inggih dumateng panjenenganipun Mas Dianto ingkang kehilangan STNK supados menghubungi panitia mriki. Bagi yang kehilangan STNK inggih kami beritahukan atas nama Gianto yang merasa kehilangan STNK. Menika STNK sampun dipun cepeng kalih panitia nggih. Harus berhubungan kalih saya. Setunggal malih kami beritahukan kepada Mas Gianto STNE Mas STNK-ne enten mriki harap menghubungi kalih MC-ne matur nuwun. Monggo dumateng panjenenganipun Mbak Lina Nosih kangge ngliburaken swasana wonten ing siang menika monggo dipun lelipur kanthi lelagon. Lagunya apa Mbak? Ayo Mbak Lina diatpun aturaken nggih menika tetesing.
ora karuan gelo rasane ati oh iki wis kinarit pasti aku kudu perpisahan saprene nggonku sesandingan teko teman kowe nyitrani janji nganti bisa nglarani ati kebangetan sliramu kok teka ninggalake aku mung melih janji sliramu aja nganti lali saprene aku isih tresno ning ati aku tetep gelo sopo kuat nglakoni yen nyawang sing patresnani lungguh cincin lan sesandingan dinopo tamu ra karuan gelo rasane ati oh iki wis kinaris pasti aku kudu perpisahan saprene nggonku sesandingan teko temen kowe nyitrani janji nganti bisa nglarani ati kebangetan sliramu kok teka ninggalake aku mung melih janji sliramu aja nganti lali
Inggih matur nuwun dumateng panjenenganipun para lenggah menika sampun dipun aturaken lelagon keroncong nisih tresna. Sampun dipun aturaken panjenenganipun Mbak Lina Nose jumbuh kalih lelakone nisih tresna. Inggih Mbak Lina. Ya. Nisih tresna. Yes. Remuk Mbak Lina iki. Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah monggo sinambi mirsani campursari mulya laras pimpinanipun panjenenganipun Mas Sri menika player andalan wonten ing Kutha Makassar. Didukung video syuting panjenenganipun Mas Sutrisno kalih sanggar seni Mas Edi Rangga. Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah monggo kula mirsani campursari mulya laras. Monggo panjenenganipun Mbak Tanti kangge miyak ing swasana wonten ing siang menika monggo dipun aturaken kanthi lelagon kanthi laras-laras rumiyin. Silakan maju saja Bu, monggo ya. Karena nggak ada yang mau tamu, saya yang mau tamu sekalian. Kok pakai, masa pakai bawa Mas? Ayo Nduk Ayo Mas, diaturaken. duet bersama saya. Iso. Oh alah Mas, ketoknya bagus. Ketoknya cemolong. Lagune gelo mawos Mas Re bersama Mulya Laras. Bersama biduan Mbak Tanti. Iya, Mbak Sukiem Epeledut. Piyayine bunder, semok, Lemu. cantik, tidak membosankan. Ayo Nduk diaturke. Iya, silakan makan yang banyak Bu Tresno. Ya monggo-monggo yang mau nyumbang lagu nyanyi silakan ibu-ibu. Aduh suasananya seperti ini jadi gimana gitu sayanya. Tidak enak hati ya. Ijik swasana Berduka. enjang ya Mbak ya. Tamune dereng. Monggo Mas, mlebet monggo. Ayo Nduk. Selamat siang semua para tamu undangan. Selamat menikmati hidangan yang ada dari tuan rumah. Neng ngendi
Mas? Napa Mas? Tembang kangen. Oh nggih. Lah ya tak kira ngene-ngene mau ajeng jikokne tibake gatel. Oh ditongke ya. Kayak ngene lelakonku kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati
nyanyi sapa? Paijo. Paijo. Nyanyi dhewe ya Jaya. Karo payem ya. Tak SMS rambales. Yen tak tembok malah mbok atiku
Samini. Sembang tresno ning lambemu Inggih matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Samini ingkang sampun ngaturaken lelagon 2 kali berturut-turut. Inggih mudah-mudahan saged ngregengaken swasana wonten ing siang menika. Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinebut sagung ing pakurmatan. Monggo sinambi leyeh-leyeh mirsani campur sari mulya laras pimpinanipun Mas Ri wonten ing siang menika badhe nderek mangayu bagya dumateng panjenenganipun Bapak Ibu wonten ing siang menika. Monggo dumateng panjenenganipun suwun jam 12. Sementara kula sigeg sawetawis sampun memasuki adzan luhur. Pramila dumateng panjenenganipun para lenggah kula aturi inggih menika sinambi leyeh-leyeh riyin. Matur nuwun.
Nyuwun pangapunten dumateng Bapak Ibu ingkang kapatah dados among rawuh. Dipun suwun minggah dhateng pelaminan dipun suwun foto-foto pangeston. Nggih, monggo. Tunggal panuwun Bapak Haji Sri Mulyono sekalian Ibu, monggo. Dipun suwun badhe dipun suwun gambaripun. Bapak Haji Sri Mulyono. Rasane Ibu mangke gentosan. Monggo Pak Haji. Monggo, monggo. Gentosan mangke Bapak Haji Supanto sekalian Ibu. Bapak Haji Supanto sekalian Ibu, Bapak Rudianto sekalian Ibu, Bapak Sri Hartaku sekalian Ibu, Mas Gianto, Mas Giarto, Bapak Slamet, Bapak Tugito, Bapak Samiji, dipun suwun foto-foto pangestunipun, dipun suwun foto pangestunipun. Setelah itu nanti dari adik-adik Karang Taruna dimohon untuk mengambilkan gambarnya. Monggo gentosan mangke banyu mili setunggal boko setunggal. Monggo Bapak Sri Hartaku dipun suwun foto-foto pangestunipun. Bapak Rudianto, monggo dipun suwun foto pangestunipun Bapak Rudianto sekalian Ibu, Bapak Haji Supanto, Bapak Wardino dipun suwun foto pangestunipun. Mangke rombongan dari Karang Taruna
Diminta foto-foto pangastanipun. Bapak Haji Supanto dipun suwun minggah dhateng pelaminan dipun suwun gambaripun, foto-foto pangestanipun. Monggo. Mas Bowo Utomo kula suwun foto-foto pangestunipun. Ya dari grup Karang Taruna dimohon dengan hormat naik ke atas pelaminan. Mau diambil gambarnya. Dari grup Karang Taruna dipun suwun minggah dhateng pelaminan dipun suwun gambaripun. Selanjutnya dari Bapak Bowo Utomo sekalian Ibu. Bapak Bowo Utomo sekalian Ibu dipun suwun gambaripun. Ya dari grup Karang Taruna.
Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba saking pakurmatan. Sumangga campur sari mulya laras badhe ngelipur dumateng kula lan panjenengan sedaya wonten ing siang menika. Monggo dumateng panjenenganipun para tamu kakung Sumawana Putri. Monggo sinambi lelenggahan monggo ngunjuk selampinan ingkang sampun samekta wonten ngarsa panjenengan sedaya monggo kapurih ngrahapi. Inggih dumateng panjenenganipun Mas Medi, monggo badhe nyumbangake dana suwanten. Mas Medi, monggo kangge ngregakaken swasana wonten ing siang menika ngelipur dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu wonten ing siang menika. Iya, monggo sing adik-adikku sing channelku dhewe ini karo tak latih. Nggih. Ora apa-apa wong. Oh katamu kok ya, Mbak ya. Lagu apa? Teteh sing tresno, Pak De. Nggih, monggo. Niki nyuwun capek gunung, Pak. Oh nggih. Mbak capek gunung nggih? Nggih. Mas Ri monggo capek gunung nggih. Rasa dibawani. Ya. Wis marake anu iki. Jan kula amar Pak Medi diajari sing enggak. Aku ora ngajari gawe kok. Pripun? Oh, sing ngajari aku jare. Syukur bisa nyawang kudung desa tapi raja.
agak bener. Sekar bisa nyaman gunung desa Kok cek ngene kok? sampun Pak. Oh pas. Cek ngene. Nambah sisan ado wae kok.
Inggih matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Medi ingkang sampun nyumbangake dana swanten. Inggih mugi-mugi tumbut nderek mawi bagya wonten ing pamiwahan wonten ing siang menika. Mugi-mugi kangge jambi saya dumateng kula lan panjenengan sedaya. Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinebut saking panghormatan. Monggo dumateng panjenenganipun para lenggah sedanten. Sinambi leyeh-leyeh mirsani campur sari. Inggih menika mulya laras pimpinanipun panjenenganipun Bapak Sri. Inggih mugi-mugi wonten ing siang menika badhe nglipur dumateng kula lan panjenengan sedaya. Monggo panjenenganipun Mbak Narti Ucul kangge ngegeng swasana wonten ing siang menika. Monggo nyumbangaken dana swanten. Monggo Mbak Narti Ucul. Adoh-adoh ora tak kon nyanyi. Oh Mbak Widya. Terkenalku Narti Ucul kok. Mbak Widya aslina. Ya, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Amin.
Nggih matur nuwun teman-temanipun Mbak Widya ingkang sampun maturaken inggih menika pamer bojo. Iki mugi-mugi bojone siji pamerke mboten napa-napa. Menika wonten request saking panjenenganipun omong tamu menika Bapak Rudi badhe nyumbangaken dana suwanten. Monggo wekdal sakabehipun kula sumbangkaken. Tes.
rasa kangen rapi semari hamun selera kang iso nambani Lebat saiki ya Pak nggih. Panggodaning katresnan Mas Re selalu tergoda oleh dirimu. Masya Allah. ngingeti piyayi akeh dadi ngelek itu napa luwe napa ngelak napa pripun. Oh nggih lah nggih. Niki jami sayang ya Pak nggih. Oh danten nika kantun takdir sing kuwasa mboten saged napa-napa nggih. Tak sawenerang sliramu mulya larat
semangate Janon. Mas apa? Glowing. Mas glowing dari Dayak. Tak sawenan Inggih matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Rudi ingkang sampun ngaturaken 2 lagu berturut-turut. Mudah-mudahan kangge jampi saya dumateng kula lan panjenengan sedaya. Monggo kula panggil jroning batin rasane kepengin semanding kalih campur sari mulya laras. Monggo panjenenganipun bawa-bawa kula semangaken kangge nyumbangken daya swanten wonten ing siang menika. Cek. Tambah isi. Cek. 1 cek. Cek. Halo 1 2.
Christmas video. Masa mas? Kowe pandhet lupa pawelengku aja nganti sembrono ning Sulawesi kowe sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni anake sapa lik iki anake sapa aku usin yen ditawan tangga emoh nyawang aku ya emoh nampa ra kelingan janjimu semono Iya sampun, handuk. Oh nggih. titip tresno Mas.
lestarinya Indonesia. Manis eseme saya bisa luluke atiku. Rino wengi andep kasihku, yen kelingan esem lan guyumu. Tresno iki tak ditete, jagalan nganti selawase. Tresno iki ra bisa najan aku nek ado papane. Cek kurang ada mas. Iki CCTV akeh men. Dewe apa? Dewe tapi. Dewe.
Inggih matur nuwun dumateng panjenenganipun Popo ingkang sampun ngaturaken 3 lagu berturut-turut sangarane 100.000. Inggih mugi-mugi saged nambahi amal dumateng panjenenganipun Popo nika wonten ing siang menika nggih nderek mangawi bagya. Monggo panjenenganipun Mbak Tanti kangge ngregangaken swasana. Monggo panjenenganipun Mbak Tanti. Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuga sagumen pakurmatan. Monggo wonten ing siang menika sinambi mirsani campur sari mulya laras pimpinanipun panjenenganipun Mas Tri
Mugi-mugi wonten ing siang menika derek mangayu bagya ngrengaken swasana wonten ing siang menika. Monggo panjenenganipun Mas Ri menika podang kuning menika dipun tujukaken dumateng panjenenganipun pinanganten kekalih saha panjenenganipun Bapak ingkang hamengkugati kangge ngelipur wonten ing siang menika. Podang kuning kados. Iya, Mas, mbok menawi bapake mengke ngersake lagu kalih ibuke napa-napa mengke. Mengke diaturi.
terun menika pudang kuning sampun dipun aturaken. Oh ya Mas Novi. Iki Mas Novi. Monggo badhe nyembangaken dono semanten menika tasih wonten wekdal kangge ngregaken swasana wonten ing siang menika. Monggo panjenenganipun Mas Novi. Mas Novi, ayo Mas. Panggilan saudara kopi.
Sudah. Mas, tak golekne gacok ya, Mas? Iya, iki gacokku iki. Mas, jalali ya, Mas? Maksudnya gacokmu. Ayo Mas Novi jangan pulang dulu. Kosek to bareng-bareng kene. Engko mulih karo aku wae ya. Ngoterke lho. Nang antang ya Mas ya. Gangge-gangge. Kayak kondangan yang gangge-gangge. LDR Mas. Ayo entorek aku ya harapan anu kayak cah nom-nom. Sing nyanyi sing kakung. Mas e wae, nadane lanang. Amane mulya Mas. Bongkrek nih Mas. Mas glowing. Asoy Mas glowing. Monggo Mas Novi, maju Mas Novi. Masuk. Tulis layang kangen iki tiga kowe sayang nyempet gede rasa katresnaku senajan tato panggon murah bakal tak laleke tunggulanku dan jaga hatimu untukku.
kondang Mas Ringkin Mulya Laras Ketipung blau indek Seharusnya aku Kang Pardi glowing dari Dayak. Dari tadi toh.
ganjele sepiro dongkrake sakmene. Ya. Mas. Dongkrake sakmene ganjele sepiro, Mas? Apa, Mas? Aduh. Aduh. Apa, Mas? Salam tresno. Oh iya, wis. Salam tresno jare, Mas. Salam tresno, Mas. Mas. Mas Tri, salam tresno, Mas.
Loh, ada Mas Nopi grogi Mbak Lina. Cemburu toh? Ya Allah. Masa ya Mas cemburu ya sih.
Inggih matur nuwun kangmasih ingkang sampun ngaturaken dana swanten kangge ngregengaken swasana wonten ing siang menika. Ayo Mas Bowo diregengaken swasane. Ayo swasana wis sepi supados katon rame Mas Bowo. Cek. Cek. Spesial sayangku, cintaku, dambaanku, idolaku, I love you-ku. Langit mendung kutha Ngawi. Langit mendung kutha Ngawi. Pundutanipun ingkang hamengku kadhe. Ayo Mbak Lina dipun aturaken. Langit mendung Kadang kutha pisan. Ngawi, kadang pisan. Kangge tombo ngantuk, Bu. Joget sayang, ayo sama joget. Oh enggak mau. Monggo Bu joget supados ngantuk. Ayo. Yo. Ayo joget. Aja ngantuk, Mbak.
nyuwun meleh Bu. Yuk. Minta lagu lagi apa lagi? Halah bapaknya apa? Prank kuning. Pupu kuning masya Allah. Pupu kuning mas. Panggilan. Adakah kopi di sini? Kak apa? Pupu kuning. Oh pupu kuning. Prank kuning. Oh kacuk kuning mas. Oh kacuk kuning. Ibu sing ngerti kok kacuk kuning. Ibu lho. Lah ya ngantene pengen juga diempet to ya. Anu, Mas, bekso Mas. Mau minta lagu apa Mas nanti Mas? Weh dia belah durian nanti. Belah durian di malam hari paling enak dengan gun. Adik goyang Mas. Lambianya dia. Lambianya.
bunga diem. Tarik sis. Oh iya iya. Ayo goyang bersama Mulyo Laras. Mulyo Laras. Mulyo Laras. Semua. Mas Glowing. Bareng Mulyo Laras.
Asik. Kini tinggal aku berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba untuk menanti dirimu kekasih. Oh bukan, di mana kini kau berada? Jangan biarkan diriku dalam kesorangan. Oh bukan, jangan kau gores luka di dada. Diriku takkan kuatkan sorangan. Oh, mari pulang, marilah Bang Mak. Tepung kaji Mak. Inggih wahyuning mangsa kala wis dumugi paripurnaning adicara Purwamadya sampun kalamahan dening para kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa lan kula minangka pambiyara ning campursari mulya laras kula sak rombongan ambek bilih wonten atur ingkang boten meranani dumateng panjenengan sedaya kula mawantu-wantu nyuwun pangaksama kupat janure klapa mbok menawi wonten lepat nyuwun pangaksama sinarten sesanti jaya jaya wijayanti mugi rahayu samiya kinayuh nuwun matur